Dia Hayu Kusumaning Ayu Dian Rahmawati ketinggal badhe handulang dumateng ingkang raka nuninggih Dian Bagus Rudi Riyanto ingkang pinaka juru lakinipun. Sawangsulipun pinanganten kakung gantos handulang dumateng ingkang garwa putri ingkang pinaka juru rabinipun. Saksampunipun gantos handulang sakniki sesarengan dulang dinulang aweh gegambaran bilih wonten samudraning bebrayan agung ing tembe samubarang ingkang badhe lumampah kedah sareng katindakaken liripun bot repotipun kakung putri tumut Sabiyantu.